ora sakne aku. Nduk Bella, sing nyengkal saiki. Londolon. Apa aku cari suwi, cari kangen suarane Mbak Bella. Nggih, Mbak Bella. Nggih, Mbak Bella. Mbak Bella. Mbak Bella. Mbak Bella, Sapira. Monggo iki dibacutke kembangan. Iki nek ra swara pun aku ora kangen. Dasare nek ra swara pun Mbak Bella iki wis bae. Oh, dolot. Sing kuwatan mawon nih kalau Mbak Bella Sapira. Iya, aku iki kangen suarane Bella. Si, monggo Mbak Bella. Alah, Mbak Bella Sapira. Lah aku malah diwaneni. Nek diwaneni kowe ya ora masalah. Wuri. Oh, alah. Ya alah. Ya. Yo Oding, selamat deh ya. Minal aidin wal faizin. Yo Bella, sing tuwa di sepura ya. Ya jensu kaya ngono. Nggih, para rawuh, para wangarsa sami ing mriki paguyuban sendiriak kawula manggala muda ingkang dipun sepuh dening Bapak Amijo Supriyanto Dalasan Mas Badir. Taos panglipur dumateng ngarsa Menteri Dalem
mugi nujurono ing pegale pramila saking menika monggo dipun lanjengaken lelakon salajengipun sinambi kalian Mas Mbak Vira kok Mas ayo apa cangkep ayo cangkep masuk Biasanya kan nyanyi kok mari-mari kok. walang kakek Popeling apa walang kakek Mbak Fitri Niki wau pamundutane pun kadhe wau ya. Walang kekek sampai pun kondur ke bapak ya. oh Kan kekek monggo kekek kali gede. walang kakek dadah bila mana ada yang kehilangan kunci kontak motor udah PCX bila yang ada kehilangan merapat ke panggung iya menikah berita kehilangan sinten kemawon ingkang kehilangan kunci sepeda motor PCX supados